Kok congkrok kayunya apa itu? Beluk malah matuk ngono malah. Ora iso. Kayak disokle ngono kae mandan budak mandan. Wong wis murep dan seolah sak tutup wuk melihat langsung. Ngono kae mandan budak langsung disok. Congkrok nggawe kayu ngene Pak Grip. Angel. Sok langsung panggang budak panggang. Mau kasih ses no wuk. Dawa panggang budak kok engkel. Dia nyetok nih kemini wuk tok wila. Ben ora beluk. Panggang budak kok engkel sing nyanyi aku sing nyanyi ngono. Maksudku ora sing congkrok aku. Kalau panggang engkel aku iki lek omong. Sak tutup sampe nak crek wuk. Budak. Mau kasih gampang apa mau? Asli mana